bakal kanggo Batur bablas mulai menungso sing jenenge Antasena. Kon maju mrene abondo tangane srimpung sikile tugel janggane. Blangap-blangap patung ucap. Antasena lagi dadi temantenannya parandene kok guru bodho. Apa abamu? Yen ra minggat kowe sing dadi batas. Ora sakake sumbar. Aja nyumbari Antasena. Menang karo Setia kita sembah sak anak putumu. Piye? Rodha wong tak lerek kinetap. Koyaya inepi Loco bang mawingo-wingo bangis Jika barat murang toto Loyo wong lanang
putih darat. Yo, sopo? Takon karo aku jeneng Warongan. Kowe sopo? Takon karo aku jenengku Sulomo. Sulomo ungu, yo bet kandirno. Yo boga prawiran. Maju. Oh. Amro. Oh. Hey. Oh. Hey. Hey. Ini anu. Korek lho. Korek. Oh. Siap. Oh. Hey. Ah. Hey. Oh, ingat. Maju. Awas. Oh, oh. Iya. Yo. Oh. Yo. Yo. Oh, hey. Iya. Soal tak sedang maju. Waduh. Tadi gimana? Tadi lapar. Aku terang kedai.
Tengarane ngajurit kong guru kongso tata kaya butula ora kanjriting turangges Rodata ingkang pucul layu sopit kalah iki ora satya dadane uruk satebak ngono daging aku aja mati tanpa aran kowe kowe takon karo aku Satrio Pringgondani jenengku Gatotkaca. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Ayo, lekno mripatmu jereng gobokmu. Iki Prabu Brahma Diraja. Ayo padha meparangi gaweku. Andire Jayata Siron Madrak kokoh gedhe. Ora perlu golek sing ora ono. Ayo Gatotkaca diwayahi ana Idyan. Sugi kendel bondoani. Tabrak kedung bathik.
Gatot Kaca. Wah. Wah. Waduh. Oh. Ah.
Kang jroning dewa mandika tuntlang padhangipun kang ketaman baca sing perang ki mau sapa anakku sing barep kelas loro SMP jenenge sapa gelar pamayang mumpung libur mumpung prei men ngewangi nyambut gawe bapake tinimbang ning sekolah mung pacaran bae bendino iki cukar cukur mila-milo kaya bapake wong bapake iki ulang tahun entuk hadiah kok ngene sinden-sinden wujude jam tangan parandene ya dipek nggih pamer ning sekolahan. Ya. Nih njaluk dhuwit 200 nggene mboke. Apa? Jare nggih njajak ning kanca kancane mergo entuk PJ. Apa iki PJ? Pajak jadian jare. Mau gerang kaya ngene ora ngerti PJ iki apa to, pajak jadian. Ya. Saya gede, saya ganteng sabetane ya apik. Heeh. Tujune le sabetan ora nerokne bapake. Mergo bapake isane mung nyabet ning mboke. Sing ditonton iki Pak Dene Karangasem karo Ume ngundaan. Heeh, mula dadine apik kaya ngono. Wis terus-terusno le sing becik. Ora seneng nonton bapake, ora seneng mergo bapake omong ae. Wala mangsa kudu ditampilke. Heeh, mergo yen kanca-kanca pengrawit mung ngabui bapake kepenaken. Sambil turuke dadi. Nek ngene iki ora metu kringete. Ha iya. Ning sulinge ora muni. Muni bae mantenane te ra muni. Ning ya kuwi unine. Ya, muga-muga dadi generasi penerus sing hebat disuwunke pangestu karo para lenggah lalat dan nganjuk. Bose wis mati. Wis mati. Mundur kan? Yo. Nandang tak Sileming prau gabus anggan wangaran tukrawan kabar saka Kakang Semar Badranaya anggening golek sang widu pamayang ingkang bakal mahargya sajroning Arjuna mantu. Kainggih kaliyan matur sisih nyuwun gunge samudra pangaksami Gus.
Awit saking panjurung pandongamu Semar kelampahan minggah wonten ing pertapan Giri Wulung lan sampun pikantuk dalang nenggih Ki Dalang Sabda Kesawa ing sampun siyaga ing diri sawiga ing gati benjang teko ing damel jenandika kagungan kersa mantu syukur dadi sewu yen pancen kaya mangkono banjur Prabiya sing kudu diaturake marang Sang Widupamahyang pira Kyai. Dalang ingkang sae, dalang ingkang sejati niku nggih kados Ki Sabda Kesawa kala wau boten ngarani pinten kemawon bebingah saking paduka badhe dipun tampi kanthi rasa ikhlas lahir batin Den. Iya di ping pira? Sapada tumiling Hangulakti Puspita ngetenindak kang warni Amnek pasang Kalimantabe tinebening tulak manur dumawaing tawang tuwang Raden Arjuna kula ingkang cumantaka siba wonten Madukara tanpa piniji mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Raden Jaya ndak tampa ora liwat diprayogake anggone pinarak matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula siba mau ya aman ora kok banjur kami tambuh nanging dasare durung weruh ana piyai sepuh rawuh ning Madukara panjenenganmu kuwi sapa ndika pangling kalian kula ndika supe kalian kula riyen nalika taksih muda tumaruna dengan dika lan para kadang dika Pandhawa miwah ingkang ibu Dewi Kunti Talibrata nate kampir wonten ing dusun kula malah ngrampungi perkawis ingkang mapan wonten ing Eka Cakra awit kamurkanipun Prabu Baka kula demang manahilan nami kula pun demang Wijrapa Rakyat risang kapirang Rinangkul kinempit kempit Dosang reknaning bawana Yosi tukang lalang ngabdi Syukur dadi sewu seketi jemurung panjenenganmu ki Demang Wijrapa isih sugeng aparipurna inggih pangestu jengandika Raden Arjuna banjur ana wigati apa nganti kraya-raya rawuh ning Madukara yen klasipun waleh-waleh menapa
Atur wuni ngobiliri palungban samangke dusun kula manah hilang nembe ketaman peteteng. Para kawula sami goreh rongeh gesangipun boten tentrem manahipun sebabipun menapa nek kados mekaten. Karana meh saben dalu wis manipun para kawula ing manah hilang menika dipun bobol kalian maling sekti mandraguna. Tur nuwun sewu ingkang dadosaken kageting manah kula. Sakleraman pasuryanipun praupanipun kenging menapa kok jebles kalian manten anyar nenggipun Antasena. Yai Semar kula ten iki kepiye Kyai? Dewa kaya ing pambudyan ingku bakal ngrampungake perkara sajroning Janaka bakal duwe gawe mantu parandini manah hilang lagi ke taman retu. Ngeten mawon menawi ndika ndaharatur kula wayanganipun dipindah teng desa manah hilang kawon ampun iki. Anggun ku nanggap wayang di boyong marang manah hilang. Nggih. Dipindah mriko kemawon. Ingkang bahkan dintenipun tetep sami ning tempat utawi lokasinipun ganti. Dasar ngeten kula saged gambaraken menawi maduka renten wayang mongko teng kutha mesti rene sing nonton niku. Jaya to. Sing sregep nonton wayang niku mesti wong desa-desa. Niki mawon nganti meh setengah loro sing kepareng lenggah isih semono akeh. Mila menawi nggego atur kula mang wayangan kemawon dhateng desa manah hilang. Wong desa niku seneng wayang niku siji. Angka loro kula saged gambaraken menawi mangke wayah dipun gelar wonten manah hilang mesti malinge utawi durjananipun badhe medal ganggu dhumateng wismanipun para kawula. Salebetipun menika manten lanang sing jare Demang Ijrapa maling kala wau wujudipun jebles kaliyan ingkang putra Antasena. Niki kangge ngresi jenenge Antasena, Antasena sing kudu nyekel malingipun. Antasena kebet ayo setengah loro ndodok ki manten ya. Antasena bukaan gilu. Antasena bukan Antasena apa kok kaya ana sing ndodok kori. Ya yen ngono bukaan buka piye ora gawe apa-apa kon buka. Elak cukup elak bukain. Kusik ngareno dhisik kowe kalungan pihakku aja ngono. Majuan. Loh, Kanjeng Rama Arjuna iya. Lagi anu ya. Wonten namung layah-layah ten apa? Tak jaluk dina iki kowe nek pendopo dhisik. Kok Kyai Semar nggih. Kula baleni melih niki. Mosok padha di bulan baleni. Antasena ora ngerti. Niki dusunipun Gus, Lor Antasena. Dusunipun Ki Demang Ijrapa ing manah hilang niku enten maling. Malingipun Surasekti Mandraguna nganti kecipuan para kawula nggihipun badhe nyepeng. Ning wonten bab ingkang ganjil wonten bab ingkang njundil. Jare malinge kala wau wujudipun jebles kalian Antasena. Mosok aku mung nyolong
neng Madukara nolong putrane Paman Arjuna. Nggih, ning niki jebles jare. Mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu njajah desa goleki malih. Gayo gakono sira mandaya mati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini sesaki jroning warih maca ulam tanpa nggak waspadake Kakang Anoman ingkang kapok inggih Raden Arjuna kula ingkang sowan bekti kula katur Raden. Iya ndak pompo Kyai Semar sungkem kula katur. Ya Anoman ndak pompo gawe bombong ing rasa. Menapa Kakang Senggono kados yektosipun waleh-waleh menapa abot anggen kula badhe matur dhumateng Jengandika Raden Dananjaya. Lan sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung Jengandika Raden Margana kaliyan Kyai Semar Badranaya. Atur uninga pilih ripalungguhan samangke babar pisan kula boten duga mono. Sampun pinten-pinten sasi menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nandhang gerah nandhang raga madal saliring usada. Ratu Ndarawati sakit. Inggih Kyai. Wis pirang-pirang sasi le nandhang gerah. Inggih leres kantos bingung manah kula. Wis digoleki tamba sampun ning madal saliring usada Kyai. Ing atase titising Wisnu socaning rat oboring jagat isa lara. Inggih kula mboten mangertos. Raden Arjuna kepiye Kyai Semar? Niki sampeyan ewo gedhen tenan, sampeyan repot tenan. Mergo ora mung ngurusi karo putramu manten loro, ning ngurusi wong Manahilan kalian ngurusi gerahipun Ratu Ndarawati. Ngene bae, Mas. Besok dina tinentu Raden Arjuna kagungan kersa mantu. Ing dina Minggu Kliwon Ratu Ndarawati boyongen marang Manahilan. Mengko rampunge wayangan coba men diusadani karo Ki Sabda Kesawa. Sopan kok wahyune ngalah. Bersomat ya bersomat. Yo tumilah mangulah ngelmu bangkit. Bangkit mikat reh tenang dikit buah jajan witing klopo
bagus tok lho. Tapi nek boy apa jarene? Hanya rengi gumantining mangsa dirasaning wanci. Yakti manjing ing Madyawadri. Bledhog dikem perbawaning dalu tanana jamu ingkang lumaku ingkang kadua mung lintang luku ingkang mawa Prabowo sumunu semeblak ing langit biru. Anu kok ngene. Ora mokal dadi panuntun kiblating wektu. Kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tinggal pinastika. Cinandra panyaya kaya kenya remaja kang wis ndungkap jagating asmara. Mabuka kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadinesen Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencara ngemu Prabowo. Angger kancang amblah kiblat menggilintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagya kurda mrawasa Sang Nemburnawa satemah ambabar goro-goro. Sajroning goro-goro kawis tinggal repat Panakawaning sami tetembangan anyekar dandang gula gedhong kuning. Isine goro-goro blas renek isine apa-apa. Amung para pamirsa anengga dhumateng joget solahe Sang Niken Salindri ingkang mlampah mari Mas.
Mekar jembar payung nganggo iku apa payung becik sore ati panhamat kamandora sakala kunting pasti pakawakan mondo sembah nuwun. Kala-kala ya cara lawas. Mergo ya dalange dalang lawas. Lawas tapekno anyar nggih. Dadi menawi enten sing nyebut bilih kula menika dalang klasik mboten. Mboten. Dalang kreasi nggih mboten. Dadi kula mapan wonten tengah-tengah ya klasik ya kreasi. Yen cara film ngoten nggih, semi ngoten lah. Jadi buatan diketokne ngoten niku. Critane akeh ngoten niku. Alhamdulillah ngaturaken panuwun niku tanpa upami dumateng pepunden kula Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti. Ingkang kepareng miji sowan kula sak kanca Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Dasaripun para kadang-kadang Wira Pradangga, sanes Pradangga menika Pradangga menika gamelan. Ning Wira Pradangga menika ingkang nabuh gamelan. Lan ugi para kadang-kadang waranggana jangkep komplit mboten wonten ingkang cicir. Sowan sedaya wonten laladan Kampung Baru Pandian ngundang nganjuk mriki. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nggih Ibu Lia Sundari menika meten saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati meten saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu meten saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona. Tasih prawan ketoke. Ayo. Perkawinyatan mboten ngerti mboten ngerti hobi kula. Menika Mbak Wanda Amara meten saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah, Amara niku birai. Lha wajahipun menika nemu birai. Niku Mbak Wanda Amara niku. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gegeten nggih ngoten niku. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh meten saking Laladan Madiun. Yai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto meten saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewa dening kami minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metro ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi nang Madiun iki balimbuan langsung plencing minggat. Saniki marem tenan dan kaya entuk panggone kamulyan Nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dhumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang keparing nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margono lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi
raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapa Margono. Margono martegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampuk kejawi gotong royong warga masyarakat ing laladan Kampung Baru andayane kegiatan lan kasantosan tumraping pandhian mriki. No, tegesipun nata rasa, nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro, supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa, nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger warasan, awak ingkang sehat. Tanpa benten kaliyan Bapa Margono menika. Kula ngertos gandeng sabane niku ten sawah. Duka ngindangi brambang napa ngirim daran ngoten, nek gandeng asring melampah. Tegese ya kesorot dene wujudipun srengenge mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapa Margono menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger warasan sehat walafiat. Nadyan to piyayine ireng nek saestu wae temenanan nuwun ingkang upami nggih monggo ngaturaken pangripur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken nggih. Tapi menika kula wiwiti saking nduk coba kan jineman apa ngono. Ayo jineman apa sik ngono sarunge Kusuma Wijaya napa ngono. Mari kangen boleh, jineman kandhet ya boleh, retek ciut boleh, retek ombo nggih boleh. Ya coba apa nduk? Slendro saged pelok monggo. Apa ya? Sineman apa ya Pak? Sineman gendro. Yang dikit radio bongi aku. Gendro sineman. Jadi mana mau yang dikit radio bongi? Gendro. Ayo, apik malah kuwi nemu perjuangan kuwi kan. Gendro. Tanganmu kok kapan itu? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh, luka. Luka bakar. Luka bakar. Sopo sing bakar atimu? Malah ngenges lagi. Kalau tak buka catatan riyen nggih Pak nggih. Lho ya ngono. Nggih betul. Ya wadan kaya sinden tenan nggo caketan glaran. Ngono kok. Jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Ki nembang anak wedok niken salin. Kaya iso gendro barang. Iya. Yen kulino gendro kok dheweke. Iya. Tanpa rasa
Mas-masku dhewe tak pikir sadang pangane tak ajan cawe rawuh ketikane tak mikir wae dhewe wangise tele-tele minto yang suksma hake dhewe gandeng bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. mari Nah, tak eman ora kena wis ayo dengan poso saiki yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu neng wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? nggih anu lek tiang ini ku campur sari nyuwun sing keluas iku kan nggih pantes-pantes sae Pak. Tapi lek Jadi awakmu metu ke mobil biasanya iklan ta wisan. Ngono langsung. dia ndak pantes kok Pak. Oh. Bapak ngerti lah, wah. Mungkin Salindri membuat gerakan keluar dari mobil. Napa? Cuman ngono. Oh, iya. Ora patut ya. Empan papan dia dulu ya. Iya. Empan papan ya. Luar biasa matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih.